Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Lidik, Mas Luduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula yakin masyarakat wonten ing Bonsari, Tambak Mas, piyayi-piyayi yang beragamis, piyayi-piyayi yang berreligi. Religius. Insya Allah jawab yang dijawab dengan ikhlas kanthi yakin ing penggalih. Kula dongake sedaya cinatet ngamal jariyahipun pikantuk hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Muga-muga sing teka larane ndang ilang warase. Teko larane lha nggih, ndang teko warase. Teko warase. Nggih, sing adoh rezekine ndang cedhak Ndang cedhek rezekine. Rezekine. Mula jawab niku penting, Mas. Heeh, toh. Krana jawab yang lebih ikhlas, saya lebih kompak, nambahi barokah kula lan panjenengan sedaya para rawuh ingkang dalu menika ngestreni wonten dalemipun Pak Juri. Jurianto. Ngoten. Salam kuwi dijawab hukume wajib. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, kaya ngeten niki, Mas Gurit, kompakipun. Nggih. Kompak. Mas. Kula ki kaya-kaya tamba kesel, Mas. Barking Surabaya Blitar, Lah, nggih. Blitar Wodalu Semarang, Semarang balik teng Surabaya. Bengi niki nderekke panjenengan. Nggih. Tamba Bengi iki kangen Pak tamba kangen Juri. Tamba kesel. Leh nyunggata rae rame-ram bengi niki. Teko duk kula mlebu ngriki, Masya Allah, Mas Gurit. Pasugatan banyu mili. Jangan tempene luar biasa. Jangan tempe sambel bawang sik ditambahi ndoke Pak Juri. Ndok pitik to? Nggih, didadar nika wau. Ngoten mula alhamdulillah. Mula alhamdulillah saben-saben sowan wonten Piyayi Madiun. Ini yang menandakan masyarakat Madiun yang guyub rukun. Bapak Bupati, Bapak Haji Wuryanto, insya Allah salam untuk masyarakat Tambak Mas Bonsari yang selalu duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, menanamkan persatuan dan kesatuan. Biarpun Indonesia tidak membaik, tapi Bonsari Tambak Mas selalu damai dan sejahtera. Tepuk tangan untuk masyarakat Bonsari. Niku dawuh saking panjenenganipun Bapak Bupati Madiun. Nggih, leres-leres kula kanthi kula kaliyan Mas Jo Kluthuk dalu niki sampun dangu anggenipun nyatet, Mas. Kula wedi yen kula ki ora saben-saben penjane mutke. Eh, jan tenan iki. Heeh, kok aku ngerti ya piye ora tau leren. Yakin. Kula niku sing ngilingke akeh mergo kempon rok niki lho, Mas. Sing kulino mbleset niki. Lho, modele Mas Kluthuk? Nggih. Saking sayahe menawa. Wah, sayah napa nggih, pancen bocah niki nek dagelan bocahe model ngeten iki to, Pak. Alah-alah dijak omongan nggih mek lolak-lolok ngeten niku. Wong piyayi mriki niku piyayi cerdas lho, piyayi yang hebat, piyayi sing nyenengke. Ngono, paling tidak ki yen kula kali panjenengan pun saged jagong komunikasi yang baik. Ayo njur sampean ki mengucapkan sesuatu bahasa yang baik. Ya aku ya ngenteni sliramu ngendikan karo beliaunya Mas Gurit. Boleh aku nyelong-nyelong kok dikira aku kuwi kurang sopan. Wih, ngono ya, Mas. Ya no. Jenenge wong Jawa ki ya kudu njawani, dadi Njawani. etika attitude tuh yang harus dibawa. Betul. Anggah ungguh to. Ah, saestu, Mas. Leres. Menika Ya. Mas kula niku nun sewu. Tata krama subasita sopan santun adat ketimuran kok dipun lenggahi, Mas. Alhamdulillah. Weh, Pancen ya wong Jawa kudu njawani to. Keturunan keraton, Mas. Darah biru. Nggih, darah biru. Pucet rung mangan darah biru kok. Kok pucet rung maem ki piye to? Tasih keturunan saking Ngayogyakarta. Alhamdulillah. Nggih. Kula termasuk RM, Mas. Raden Mas. Raden Mas. Rosokan menungso dados. Kowe kuwi anggur jebles lambemu. Raja rene lho. Ora rono. Monggo-monggo, Mas, ora. monggo. Nuwun sewu. Nuwun sewu karo piyai sepuh-sepuh kuwi sing lenggahana ngandhap. Anggah ungguh tata krama selalu digawa, Mas Saestu. Kluthuk. Mboten kados wonten ing dalemipun panjenenganipun Bapak Kombi. Bapak Juri bos Kowe kok tak kombi. tonyo tenan lho. Pak Jurianto Budiana iki. Lah iya, Pak Juri iki bos kombi. Kombi napa to, Mas? Kombi ki sing dienggo anu pari ki lho, panen pari ki lak nggih kombi to. Oh alah. Lah, beliaunya itu dadi juragan kombi. Mulane kadang-kadang Pak Kombi, Pak Juri. Oh iya. Jadi beliaunya ki nun sewu, mulane ora adoh saka pari sing diarani pangan. Insyaallah beliaunya ngasto utawa duwe gawe ing dalu menika, mugi-mugi sedaya pinaringan gemah ripah loh jinawi, Amin. kabeh sing rawuh ing dalu menika ora bakal kekurangan sandang pangan tuwin papan. Bisa Alhamdulillah, murah amin, pangan, murah. Lho nggih no, Mas. Sandang. Pak Juri yo. Wis sudah familiar banget. Ya mau wis foto karo aku beliaunya. Nggih. Piyantune iki kan nasa basa alhamdulillah Pak anu kulite rada ireng tapi Kowe engko tak tonyo lho. Yayine iki arep sapa? Nun sewu, Mas. Tak omongi. Malah wong lanang ki lek ireng, ini bisa dinamakan wong lanang sing tanggung jawab terhadap keluarga. Ngetokne nyambut gawe ngono maksudnya. Mas. Nggih no. Dadi Pak kok Pak Juri. Pak Juri, Nggih. bos kombi. Menika saged dipun wastani dadi presiden rumah tangga sing tanggung jawab. Nyatane ing dalu menika dalam rangka syukuran daupe putra lan mantune ngregengaken suasana nimbali panjenengan ingkang dados dalange, Mas. Nggih. Mbak Evi kalian Mas Mas Nasmai. Nansma. C. Niku lho Pak Gurit. Berarti Pak Juri iki piyayine blobong nggih. Blobos. Masya Allah. Sak sok, Mas. Brah, brah. Sak sok ya Hah? sok ana sok ora dadi Piyayine iki Ana mesti terus. wonten kok ya jenenge menungso itu ada dinamika kehidupan. Sampean ki arepe ngomong sak sok sok ana sok ora. Wong nimbali Mas Gurit ya langsung tekset. Sampean ya wat-wet. Wat-wet. Ngenyang mau ya mboten. Lek Pak nun sewu, Pak Juri ki ngenyang ora, tapi bojone lek ngenyang gridil ora omong. Wong wedok ki nggon bawon ki to, Mas. Piyayi putri yo ngono. Perhitungane wong lanang karo piyayi kakung kuwi benten. Iya. Ngono lho. Saya yakin bahwasanya Nyapa? Kowe arep ning ndi? Oh, karepe ngejak rono to. Pak Juri. Menika piyayine lenggah. Gitu. Mbah Lurah nggih lenggah. Mbah Lurah tambah Mas yo lenggah. Pak dan Ramil Kapolsek yang mewakili Babinsa Kantibmas lenggah. Makasih, makasih Pak, makasih dan Ngono. seluruh warga Mekat Tambak Mas. Napa melih kula niku pun dangu mboten teng Mediun. Weh, elok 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 elok. Ya Mediun tapi adi kan Brangkono. Nggih. Tapi Yang Bonsari lagi bengi. Nggih, bener. Niki sing dipun wastani Pak Juri menika mujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki saged dipun wastani beliau ki wong sing seneng bersyukur, wong sing darani wong cukup. Alhamdulillah. Kok saged ngoten, Pak? Iya. Niki enten bedane, Mas Gurit. Bedane? Wong enek sing darani wong sugih karo wong cukup, kuwi lek becik dadi wong cukup. Kok saged ngoten? Iya. Wong sugih ki urung mesti lek cukup, ning lek wong cukup kuwi mesti sugih. Eh, dibalekke omonganmu lho. Ya. Iki sing mirsani piyai-piyai sing akademis tenan lho. Wong cukup kuwi mesti Wong sugih ki mesti cukup, wong sugih ki urung mesti Cukup. cukup, ning lek wong cukup kuwi mesti sugih. Jajal dijlentrehke. Wong sugih ki urung mesti cukup. Contone, awake dhewe kulino ndelok berita. Dek ini akeh to, dek ngenane enek to oknum pejabat, malah wakil menteri. Wong sugih apa ora? Sugih. Ning lak kurang cukup, sik korupsi bareng. Loh, loh. Ya ora? Iya bener, Mas. Berarti kan kurang cukup. Lah nek Pak Juri, Pak Juri ki iso darani wong sing cukup. Wong cukup. Tegese wong sing cukup ki bakal insyaallah dadi wong sugih. Amin, Mergo amin. apa? Mensyukuri nikmate, mensyukuri apa pinaringan saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, insyaallah dicukupi, disyukuri, iki sing iso darani wong sugih. Mergo syukur. Mula kuwi iso sing diarani ajining diri saka lati. Urung mesti. Loh, kaya Pak Juri yen iya ora ora. Wong ngene ngene, kata-kataku iso mbok gawe biyen ning nek saiki angel mbok gawe iki. Lho, ajining diri gumantung ana lati. Niku urung mesti, Mas. Urung mesti. Nggih, nyatane kathah riyen nggih, zaman pejabat kampanye mbiyen, obral janji, metune saka apa? Saka lati. Ning saka ya ngapusi. Ya ora? Ya ora? Ya ora? Iya. Eh? Iya. Mula marake demo-demo iku, Mas ya? Loh, nun sewu, durung mesti ajining diri saka lati. Ki Lah nun iya. sewu, tergantung oknumnya. Eh ngono. Dadi saiki mu dudu lambe sing digugu, ning tumindake sing diakui. Loh, loh. Kasunyatane. Kasunyatane, Faktane, Mas, no. faktanya, realitanya. Iya. Ketoke provokatore demo Jakarta kowe to ketok. Kok leh ngomong ganyi-ganyi. Ini bukan provokator, tapi saya berbicara realita ya keadaan sing apa sing tak delok, Bos. Dadi yen ajining diri saka lati. Urung iso mesti saiki mu. Lek biyen oke. Wong akeh sing tumindake iki nun sewu maneh ora maneka warna. Nggih. Ajining diri saka lati iso diugemi. Nek saiki ora iso, Bos. Lah ning lak ana gandengane to. Apa? Ajining raga gumantung saking busana. Kuwi mbiyen, lek saiki ora iso. Lho, Lho. kok panggah mbok engkel lho? Iya lho, Sebabe ajining raga saka busana berarti lek busanane apik mesti diajeni. Diajeni wong. Mboten saged nyatane nuwun sewu. Bapak-bapak niki lho, klambine ya sederhana. Ah. Klambine ya biasa. Nyatane saya lihat ini bahwasanya saya lihat beliaunya itu menjadi seseorang pria yang menjadi tanggung jawab keluarga, wong sing profesional untuk mencakup tanggung jawabnya masing-masing. Loh, loh, loh. Padahal klambine sederhana. Nggih. Ajining raga saka Saka busana. Klambine apik ke lho, pejabat-pejabat ke lho. Nyapa? Klambine apik ora? Apik dasinan. Ya ora? Sepatonan gilap. Enek ta berita? Enten. Enek ora? Iya. Ning berita kae. Iya. Klambine apik ya sik seneng mangan duit rakyat. Ayo. Ayo. Mas, Lah pancen sing berita viral ya kuwi to saiki. Lah, nggih. Ora tau ndelok berita kowe berarti. Iki dulur malah mateni kancane. Lho ora mateni, ini adu argumen. Karo sampean sak grup lho iki. Sak grup tapi lek omonganmu salah tak benerne, Bos. Nah. Ajining awak saka tumindak. Wong nek tumindake apik, awake ya mesti apik. Saiki mu akeh wong sing tumindak apik mempunyai maksud tertentu ki akeh, Bos. Punya pamrih. Iya. Loh, loh. Hati-hati kowe. Hati-hati le. Korbane sapa? Kowe kok ngomong ngono korbane sapa? Wong lanang ya biasa. Kowe ngomong biasa piye? Wong lanang ki malah gede tanggung jawabe lho. Malah wong wedok ki nun sewu Mas Gurit. Wong wedok ki malah nun sewu. Ki malah kadang-kadang wong lanang ki nyambut gawe awan nganti sore, nganti isuk, nganti bengi. Iki dienggo sapa? Damel wong wedok. Wong wedok. Nyatane delokan wong wedok-wedok kae sing delok. Resik-resik, glowing glowing. Eh? Sing kakung delokan iki. Ireng-ireng. Ayo. Ayo. Nyapa dadak ngejak kluthuk barang. Lho iya lho. Ora ngono karo sentut nek mlaku aku. Tapi iki berbicara realita, malah enek pepatah mengatakan. Dolanan boling kena beling. Artine sing wedok glowing, sing lanang gulung koming. Aja semena-mena karo wong lanang lho, Bos. Wong lanang iki nyambut gawe. Dinggo sapa? Wong wedok. Dinggo wong wedok, wong wedoke delokan. Delok wayang jilbab apik, wedakan beluk, sing celakan, sing brengesan, ragate pira kuwi? Larang. Wong lanang delok mek gawe kaos sarungan tok ngene iki. Ayo. Ragate pira? Kuwi demi kemakmuran, demi kesejahteraan wong wedok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Aja semena-mena kowe. Wong wedok ki yo akeh sing mirsani lho. Piye-piye ki yo wedok kabeh. Wong wedok dandan ayu kuwi pamrih tujuane napa? Apa? Karena pengen membahagiakan seorang suami. Sing ngomong sapa? Dandan ayu lek nek tontonan. Jajal ning omah, kowe lek nggae daster jebol-jebol. Hidup lanang. Iki jane ngimpi apa to bengi iki jane? Dadi dandan ayu kuwi nek metu. Lek tontonan Mas, lek nek tontonan. Lah ning omah ora pernah. Lek ning omah wis to, wedakane ora tau kadang-kadang bluk. Iya ning wong wedok ki nuwun sewu rekosane ngungkuli wong lanang. Rekosane nggo ndi? Subuh mpun bangun. Subuh ki wis tangi. Subuh wis godhokke banyu, damelke wedang, masak nyepake sing kakung. Masak ki sing nukokne janganan, sing nukokne beras apa? Lek ra enek wong lanang sing dimasak boto piye? Iya. Ayo. Ya ning wong wedok ki mesake Mas. Mesake apa? Kowe arep ngaya wong wedok ki asline mrintih atine, nelongso atine. Nelongso ning nggo ndi? Mbok kaya 50 kon ndadekke 5 dina gedene 6 dina apa ya cukup. Terus 50.000 ki ora cukup nek mung trimo dingge 6 dina nganti utange ning Mekar ndridil. Apa ngerti sampean? Utang ning Mekar lek ditagih wong wedok ndelik ora? Ndelik. Sing nglunasi sapa? Sing dijokne sapa? Sing dijokne sinten? Ki lho, sing dijokne gene wong lanang. Hidup lanang. Hidup wong lanang. Ketoke kok pegel karo wong wedok kluthuke. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Kowe lambemu nguni banter kaya ngono kuwi kowe ora duwe bekti karo wong wedok. Lah apa? Pangapunten. Wong wedok kuwi nuwun pangapunten. Sing iso ndadekke nyawa mutuh, sing iso ndadekke raga mutuh kuwi sing ngukir wong wedok, Sing meteng wong wedok, sing gembel wong wedok. Metenge wong wedok lek ra diperiksa ning bidan karo wong lanang, ra ditukokne vitamin wong lanang, ra ditukokne susu dienggo kesehatane wong lanang, anake lahir stunting, gizi buruk, bosok kowe. Eh? Ya ora? Apa-apa wong lanang to iki? Lah ya kita kok Wong pegel. wedok paling meteng mek lemah, lemah kene tok. Lho, ning wong wedok ki toh nyawa toh pati, Mas. Sapa sing ngomong? Hei, kowe ra ngerti rekasane wong meteng suwene 9 tahun 10 wulan. Kuwi nek 9 sasi 10 dina. 9 tahun 10 lagi wong meteng apa tumor? Nggih to, Mas. 9 sasi 10 dina. 9 sasi. Kita yang ganteng ya pekok kowe. 9 sasi 10 wulan. Sinten 10 dina. 10 dina. Sapa sing Sangang ngomong sasi, 9 sasi 10 wulan. Sing ngrasake sinten? Wong wedok-wedok. Mula wong wedok-wedok rekoso. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ayo bosok ra kowe. Eh? Lumah-lumah rumangsamu. Kene sik toani nyawa, Mas. Iya. Direwangi perang cakil paribasan kowe ora Pakai ngerti. ndasmu perang sabil. Lah iya. Pas delok wayang ngono metune cakil kuwi. Kowe ora ngrasake. Wong wedok subuh pun tangi. Nggih to, Mas. Isik olah-olah, sik bablas isah-isah, sik nyepake klambine anake sekolah, sik ditinggal kerja ning sawah. Kondur awake sayah, lagek lemah-lemah. Lho, wong lanang kok ya wis gelem grayah-grayah. Wong wedok ki ya lara. Wong lanang mblonjo wong wedok kuwi karepe ya kudu melayani jasmani dan rohani. Lah terus, Lah lek wong wedok ora gelem greh-greh, wong lanang tuku apa piye? Iki apa? Tuku apa piye? Hah? Kok iso tekan Tak tuku apa piye? 150.000 wis jos. Cangkeme iki lho. Kok iso arepe Kok tuku iso? barang? Kowe berarti yang tuku kowe menghina seorang perempuan ya. Lho, tuku ning kono. Aku kan ora tuku kene. Tuku ning kono. Lah rumangsamu apa wong wedok ki ora duwe harga diri, ora duwe harkat martabat? Kaum wanita sudah diangkat dan diakui oleh negara Indonesia bahwa wanita itu adalah tiang negara. Wong lanang ki yo tiang jaler. Arep sak jaler-jaler kowe nek muni hidup wong lanang, kowe salah lho. Nyapa? Pangapunten, Mas Gurit. Kok lambene Mas kula kluthuk muni hidup wong lanang, hidup wong lanang. Kuwi kudune kualik. Kok iso? Lah kowe tanpa enek wong wedok sing menghidupkan tekmu sapa kowe? Ya ra, Mas. Kok iso lambene Eh, jangan salah. Nyapa? Tanpa ada seorang wanita, nun sewu, teko bapak-bapak gitu. Jam 5 isuk wis hidup dhewe. Cocok kuwi. Lelekan kowe. Aku muni ngono, Pak D. Piye? Iya. Nggonku wis ora nduk. Wah, sembrono. Apapun bentuknya kita harus harmoni. Iya. Ngono emansipasi. Betul. Wanita itu sama kedudukannya. Saling menghargai. Nah, ngono lho. Dadi engkelan-engkelan iki yen golek bener ora bakal temu, Pak. Iya. Dadi wong wedok karo wong lanang niku pun padha wae. Eh, kudu seiring sejalan, Mas, ya. Seiring sejalan, betul, Mas Seiring Gurit. sejalan. Dados nun sewu. Dadi kaya temanten kekarone sing disyukuri ing dalu menika. Mbak Muga-muga Evi. Mbak Evi karo Mas Nasmai. Nggih, menika dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Aja rebut bener ning rebut salah. Aja dadi geni ning dadi ya banyu. Banyu. Ngono lho. Orang itu lebih baik minta maaf daripada memaafkan. Karena dua sejoli ini menjadi rumah tangga yang hebat ini tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Dan harus yakin manusia punya kendala, Allah punya kendali, manusia punya masalah, Gusti Allah punya solusi. Wajibnya manusia mengangkat tangan. Ben Gusti Allah sing turun tangan. Nah, diserahkan kepada Allah. Tembunge ana hadis fafiru ilallah. Dikembalikan kepada Allah. Ngono lho, Mas. Mas kuwi ngene iki lak iso seiya sekata seimbang, ngono lho. Hidup. Hidup lanang matamu kuwi. Kene iki ngomongi tenanan nih kok iso mangsane. Mula kersanipun gayeng, Mas Gurit. Ponorogo itu, nun pangapunten. Piyayinya sudah mengenal budaya sejak rumiyin nalika pakeliranipun Mbah De, almarhum Mbah De Manteb Sudarsono. Leres. Nggih. Lajeng Pak Haji Anom Suroto, lajeng Mas Sleng Warseno, Mas Purbo Asmoro, lajeng sak menika generasi-generasi milenial. Kula ini yang dinamakan pagelaran 3L ngeten. Pagelaran 3L. 3L. Ya, L yang pertama itu adalah lakon. Lakon. Lakon yang selalu dimatke kalih piyayi-piyayi wonten Madiun khusus khusus Bonsari Tambak Mas. Lajeng yang kedua menika lagon. Lagon. Lagon mesti jangkepipun pakeliran wonten limbukan. Yang ketiga itu lucon. Lah genepipun lucon kula kalian Mas kula. Alhamdulillah. Kula sing bagian, Ya. Ngoten. Sinergitas di antara kula lan panjenengan, Mas. Iki, Pak. Siap, siap. Ya oke. Kula kersanipun gayeng saya gayeng, Mas. Ya. Niki lak mboten kula kemawon. Kula ing dalu menika nyambut damel sesarengan nggih menika bonsai mawar menika. Iso bonsai mawar. Balusi menika nggih. Kowe ra sembrono iki piye kepiye iki? Ayo iki sing wis diarani sinden hoyot ki ya iki. Iya. Dadi arep mbok dongkel ya wis ngono kuwi bentuke. Ngono kok iso. Ayo jajal sampean karo Mbak Lucy kono. Kono. Lho, kowe kono aja nganti kalah harkat martabat wong wedok kok iso. Trotok, trotok, trotok. Seperti? Kok trotok trotok sik sik sik. Apa, Aja apa? Kok trotok piye? Apa? Kowe kono, kowe kono. Jengkaripun temanten kekalih. Oh alah iya. Kapapak ungelipun kodhok Bangkak. Kodhok ngorek. Hasil beda udah bangkak. Oh alah. Rabi tuwek. Perawan kasep. Lanange kasep, Nun wedoke kasep. dumateng para sayaning tamu undangan kakung miwah putri ingkang dadi kinurmatan. Apa iki? Temu manten. Ing samangke panggihipun pinanganten kekalih Golekno sing nom lho. iki Kok tu tak bacok. dinikmati ngono lho. Ora gelem karo aku. Nomo nek ra enak iki tuweke kotot mangsamu. Tuwek ora mbok lek menyapa. Ing samangke pinanganten kakung dipun panggihaken pinanganten putri. Lagu napa mboten iki? Kadherekaken manggala Dumas Hangasto. Hangasto apa kae kembar mayang. Panggihipun pinanganten hanggegem gantalan. Ing samangke tindak sak pecak jumangkaing suku nut kedheping netra. Temanten kakung miwah putri simpangan. Dereng kawistara anggenipun panggihipun pinanganten kekalih sineksenan para tamu ingkang sampun kasebat setunggal mbokok setunggal. Ing samangke temanten putri ugi temanten kakung dipun panggihaken wonten ing pawiyan agung. Ing samangke nyuwun idi pangestu dumateng pendherek agung saking Bonsari Madiun. Cinatet wonten ing warga agung Bonsari nggih temanten kakalih simpangan malih. Iki terus temune manten kapan? Kok mau simpangan tok iki ora? Sik anu, sik njajah. Ora jajal ya temu manten nggo gantalan. Yo, sing gedhi. Sing gedhi. Gantalan yo sing apik lah kuwi bosok kabeh nek kuwi kok iso. Gantalan sing apik, ayo gantalan. Ngono, nah kuwi diken. Ing samangke pinanganten kekalih hanggegem gantalan suruh. Menapa to werdinipun suruh kesusu asla anggenipun pengin weruh. Weruh keluarga agung pinanganten kakung, weruh keluarga agung pinanganten putri. Kowe nyapa to ngalih iki lho? Bala gedang wis lara. Dibalang mangapa kok lak pas ngono. Nah to wong Ya, ki lek pas cangkem. sing ikhlas ngono manten anyar iki kudu ikhlas ngono. Ing samangke sampun titi wanci adicara balang balangan suruh. Yo. Aduh. Matane iki lho. Kok iso pranata cara mbok balang kok iso. Sampun kapiyarsa anggenipun panggih pinanganten gantal-gantalan suruh ingkang sampun dipun sawataken. Ing samangke nyuwun idi pangestu matane. Walik. Sing nyembah sing wedok iki lho. Kesuwen kok. Temanten putri wonten saandhapipun temanten kakung. Ing samangke nyuwun idi pangestu dumateng temanten kakung mugi iki contok iki kok iso. Kok iso mbok lung-lungne ngerti-ngerti nek sinyale apik iki ngerti. Iso. Temanten putri Si, ngeri lho, gitu ya. Kok duduk ngene udah skring. Temanten putri anggenya nyuwun idi pangestu dumateng temanten kakung. Si. Keri lho. Temanten putri kadya-kadya pikantuk. Dolanan. Latu. Ingkang sampun dipun liling kadya-kadya Scooby-Doo. Ayo dipun angkat astanipun temanten putri lajeng dipun boyong wonten ing damparing keprabon. Ing samangke dumateng Kanjeng Ibu sarimbit Kanjeng Rama. Anjing. Kancing ngono kancing. Temanten putri kaboyong kalarapaken wonten ing damparing keprabon. Nggih punika nyuwun donga pangestu dumateng Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Nduk, Nduk. Sitok lho. Kowe aja guyu padha ditanggape guyu. Kene lho karo aku kene kok iso. Amit nggih Mas, amit, amit. Kene. Kene nah. Ono kene lenggah kene. Ing samangke temanten putri hanggandeng temanten kakus tumuju wonten ing kakung. Temanten jumbleng. Temanten putri yang gandeng temanten kakung tumuju wonten ing sangandhapipun Kanjeng Rama. Ing samangke tindakipun temanten kekalih kadherekaken ungelipun kodhok ngorek. Kuwi jane manten apa gento? Manten mlaku sing apik ngono iso. Mbok angkat ngene sih. Sampun kawis turu. Temanten lenggah wonten saandhapipun Kanjeng Rama. Kawiwitan temanten putri nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Aduh, Pakaian Kanjeng. Rama, kula nyuwun tambahi pangestu Rama. Nek njaluk ndangak aja ngene. Ketok katroke. Ya iki sing diarani kentang iki ya iki. Nyuwun tambahi idi pangestu panjenengan Rama. Ya ya ndak pangestoni ya nduk anakku bocah ayu bocah wadon sing ndak kudang ndak domo. Muga-muga anggonmu bebrayan ora ana beda sawiji apa wae. Bisa atut runtut renuntunan anggon anggenya andum katresnan marang garwamu ya nduk. Nggih dawuh pangestunipun. Ing samangke sampun paripurna anggenipun nyuwun dipangestu temanten putri dumateng Kanjeng Rama. Dumawah Kanjeng Ibu paring sepedar sabda dumateng temanten kakung. Iki apa iso tak tuwonyo nan kok iso. Nyapa karepe nyiyup ibuke lho. Karo mboke dhewe nyapa. Kok karo mboke dhewe. Lah tuh. Iki kok kok iso. Kene lho kok iso. Ngono. Kowe gondhi yo sepung. Gondhi yo sepung Bob. Bu. Bu. Nyun donga pangestu muga-muga anggonku bebrayan karo Diajeng Lucy, muga-muga ndang pegatan ya, Bu. Kok pegatan? Muga-muga awet ya, Bu. Iya, Le. Tak pangestoni. Muga-muga padang dalanmu jembar. Hidungane wong mati, Mbok. Kanjeng. Padang rezekine ya, Le. Jembar dalane. Amin, Mbok. Ing samangke sampun paripurna kekalihipun temanten lukar panggenan ingkang putri kawiwitan nyuwun donga pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ya. Kanjeng. Kuwi tak iki. Kuwi tak MC kok iso. Lah kesetrum. Tambah iki pangestu Kanjeng. Ibu. Tak pengestoni, Nduk. Ing samangke temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Ora perlu dadak nangis. Iki ana pasewakan agung anggonmu andum katresnan. Bapak. Aduh. Iki pas ngene kok iso. Ya nek pas noleh ora apa-apa. Mangsamu pas delok kok iso. Kok mbok tubruk rumangsamu. Daduk. Kene. Ing samangke temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Ya. Le. Nang jaluk donga. Donga pangestu ya Pak, muga-muga awet ya Pak. Anakku Jok Kluthuk. Sabar lan kuatno hatimu ngemong bojomu senajan to ana ombak sing gedhe aja mbok adepi kanthi gedhe ya Le. Bapak tresno Le. Tresnaku sundul langit mula kowe tak puja tak puji tak mulyake cilik tak gedheke gedhe tambah tak pinterke tak unggahke ana ing dampar kepraben. Nggih Pak. Aja nganti gawe gelo bojomu ya Le. Aja mbok tresnani. Mbok dilat pindho pisan. Aja nganti kowe sia-sia ya Le. Ngoten Pak. Bapak ora gedhi ya Le. Gedhiku mung karo sapa wae. Wis kuwi tak pupus. Bengi iki kowe kudu sabar. Aja nganti kowe nesu. Piye-piye kowe bojomu, aja mbok gawe lara, aja mbok gawe gelo. Tresnanono. Mergo mbiyen mbok tembung gone wong tuwa, kuwi sing diarani garwa. Sing Pak biadab. Nyapa lho kowe iso. Lho kok elek mbok komplaki. Oh, bapak biadab ya. Lah kowe yo kan mau ngelek-ngelek aku terus kok. Sayang. Apa enak wong apa enak calon maratuwa kok dadi waneni ora oleh. Ing samangke sampun paripurna Kanjeng. Ayo. Se se se. Se. Wis ngono sakarepmu. Ya. Gema Mustika musiknya. Aku lagi gandrung kok iso. Wong ayu ki nadane apa ya? Lah yo kene no. Tali asmara Mas, tali asmara Mas. Lintang asmara. Lintang asmara. Kok iso tali asmara. Gawe gamelan, gawe gamelan, gawe gamelan. Pelok, pelok, pelok. Ing samangke pinanganten kekalih ngasta penir. Nika wonten asbak ingkang wujud ndas. Gore. Kaya sok penir ngono kae ya. Ya rada romantis to, Mas, rada romantis. Mbak Lucy ibarat sampean masih gadis, mesra, mesra. Sayang. Iya, cintaku. Tidak ada wanita lain yang aku cintai kecuali kamu, sayang. Yang bener. Malah gila nih ya. Itu sing manten anyar kan iki? Iya. Sayang. Seandainya nanti kita sudah berumah tangga. Jak ngomong terus wis to, entar terus omong. Nah. Aku lek manten anyar jenengan pundhutke apa? Kowe wedhuse yubo ini. Nah, klebut pundi, Pak? Dandan apa nek? Lah ngene lho ben rada romantis kok iso. Nah. Klebut pundi? Allahu Akbar. Ki apa kok iso? Kok dadak kaya amrosi. Ora to ling kamu to. Kene ta, nah ngono ta, ngono ngono. Ayo coba. Anu, gatel mlebu ning kira ngulune. Gak apa-apa. Mu ki bethok. Iya. Yen wis suarane gedhek to. Kene nek wiraswara handal kabeh kok iso. Yen wis, ayo. Yen wis. Yen wis tresno. Iki tangane ning kene, iki ning kiwa tangane. Nah. Bisa. Ducane lho, ducane. Ducane lho lho. Ducane kok iso. Kowe iki jan iki. Goblok ya kok iso. Ngene lho, ngene lho. Ngene lho. Yen wis tresno. Ora bisa dipisah. Nek perlu ngene lho. Nah, sret dipotong sret. Koplek pok. Yo aja iso. Oh wedi yo. Ojo ngono disio-sio. Ayo jajal, jajal. Ngono kok kene. Mbak Lucy. Yen wis Kowe tak tonyoni tenan lho. Tonyo diasung sing tak tonyo kudune kowe. Rambutku kowe dudu tape. Dimake, dimake. Kok kecut-kecut to. Tapi niku tak kene ndasmu lho. Ayo, sorry Bos, ayo. Yen wis. Wis. Sik sik sik, wis ngene, aku rasa. Wis kowe karek anu, aku tak backing vokal ayo. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Nah, ngono. Ngono lagi romantis, ngono lho. Rasa ya Mas Kluthuk iki. Rasa piyayi. Rasa wong kene tak kek kok, Bos. Mangsane. Kono lho dadi menjiwai ora vokal iki karakter gerak tubuh ya. Ragu kecut. Ngangkat Brahman kok kuat lho. Kono. Ayo ngambil satu, belok Pak, belok Pak, Jowi Pak, ngambil beloknya Pak. Mas Lidik, Ya, kene. Mas Lidik, Mas Kluthuk. Siap. Nggih, niki wonten dawuh. Nggih. Ada dawuh saking panitia. Siap. Nggih, niki ora komplit yen ora Pak Juri dan Pak Kepala Desa tindak ning panggung nggih. Siap, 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 siap. Mbak bilih wonten renan penggalih Pak Juri Budiana atau Pak Juri dengan Mbah Lurah. Nggih, Kasuwun atau- jengkar saking sasana palenggan. Leres. Atau Pak Ah, Juli betul. kalih Pak Kapolsek, monggo. Lho lho, Bang apa toh? Mbah Lurah. Mbah Lurah Oh, Mbah sama Lurah. Pak Juri. Nggih. Ngono biar enak. Leh, momentumnya biar terdokumentasi. Ah, betul. Monggo. Nggih. Ya, serpeke tangan Mas. Monggo Pak Juri. Tuan rumah. Jurianto. Nggih, Mbah Pak Lurah Juri. dipun dampingi Kalih Mbah Lurah, Mbah Lurah Tambak Mas. nggih. Nggih, Mbah Lurah Tambak Mas. Kali ngulon. Monggo Pak Juri. Ah. Loh, kayak ini pun piye? Ya, masih persiapan. Monggo, monggo, monggo Pak Juri. Monggo Bapak. Cari pit Ibu. Nggih, Pak Juri dan Kadherangan Budiana. Mbah Lurah monggo, monggo. Nggih. Loh, loh sapa kae? Monggo monggo Bapak. Mbah Lurah monggo Mbah Lurah. Mbah Lurah Tambak Mas. Sugeng rawuh Mbah Lurah. Gus, gendalu. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak. Nggih, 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 nggih. Nah, Nuwun sewu Pak Juri. Nuwun sewu Pak Juri. Nggih. Alhamdulillah. Nuwun sewu. Pak Lurah. ah, Ibu, ibu nuwun sewu. ah. Kowe kok sok repot banget to kowe iki. Monggo Ibu. Ganti ya yang ini ki ganti. Terus nek wis mbok onehi mic terus arep mbok kon ngopo ngono lho. Matur suwun nggih, matur suwun. Lho lho, hei. Urung dingge ngendikan kok iso. Ayo teko ya. Monggo Ah, Mbah. monggo, Mbah Lurah. Monggo Pak Juri, Pak Juri rumiyin. Nggih. Mbah Lurah ingkang mangke nutup. Monggo. Ngoten nggih. Nggih. Kirang pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur pangandikan saking Mbah Juri Nggih. nggih. Sepindah matur suwun sanget atas rawuhipun sedaya kemawon ingkang hadir wonten kalodhangan dalu menika. Kaping kalihipun ngaturaken gunging pangapunten lan gunging nggih matur suwun sanget atas pambiyantu sedaya keluarga, masyarakat lingkungan ugi sinoman ingkang nglancaraken acara wonten ing wekdal Amin, dalu amin, menika. amin. Nggih, mugi-mugi kunjuk kagem Pak Juri sak keluarga tansah dipun paringi kawilujengan. Amin. Amin. Sehat, rezeki Amin. ingkang kathah ingkang Amin. barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Derek tangklet Mbah Lurah, Mbah Lurah, ndek tangklet. Disampun ruwatan. Dereng Mbah. Sampun kol kepungkur riyin. Tahun ngajeng. Apa tahun wingi? Oh, Tahun wingi. kepungkur. Alhamdulillah mugi-mugi tahun Nggih. ngajeng saged kasembatan nggih Mbah. Insyaallah Amin. panjenengane. Amin. Mboten sah angel-angel pun dicontoni Pak Juri. Payangane nggih ngeten iki. Nggih. Dalange Mas Gurit, Nggih. Litik Kluthuk Mbak Lucy. Mungkin nek Ah. mboten percaya anggarane tanglet langsung. Nek tahun ngarep wis munggah. Ndang di DP saiki. Pak Juri, pangapunten guyon, Mbak Lurah. Nggih. Monggo, Pak Juri. Sampun. Loh. Oh, alah. Ngoten kok nggawa mic. Mic diwakili kok ya mic ditampani. Mbok menawa nek nyanyi lho. Setunggal pangandikan mbok pilih nelaken nggih. Matur suwun dumateng sedaya warga masyarakat. Matur suwun dumateng sedaya masyarakat ingkang sampun bantu acara kula sak keluarga. Amin. Kula namung ngucapaken matur suwun sak ageng-agengipun. Nggih, amin. Mugi-mugi cinatet ngamal jariah panjenengan ngentekke ragat golek nikmat, mugi-mugi dipun tebiaken saking laknat. Insyaallah selamat donya akhirat. Amin Allahumma amin. Bu Diana, Bu Diana. Diana? Mboten. Idem mawon. Bu Diana iki ya mek meneng wae, engko ya mek nyekelmi terus Diana, Diana kekasihku. Pak Juri ngono engko sesuk putune metu neh. Monggo. Matur nuwun, Bu Diana. Wis. Nggih. Pak Juri, makasih. Nggih. Mbak Lurah. Mbak Lurah. Sehat selalu. Sehat selalu, Pak Tetap Juri. terarah dan amanah. Amin. Nggih. Niki Mbak badhe Lurah. nyanyi. Nyanyi, Mbak Lurah badhe nyanyi. Ya. Mbak Lurah, nyanyi no, Mbak Lurah. Monggo nyanyi riyen, Mbak Lurah. Nyanyi, Mbak Lurah. Monggo. Nggih. Ah, Mbak Lurah nyanyi. Oke, niki bebas, Mbak. Dados Mas Gurit nika majemuk. Jadi beberapa lapisan bebas. Genrenya apa aja los. Nggih. Penyanyi ngagem songkok, religi, kosidah oke. Panyuwunipun Sohibul Bait nggih. Tembang kangen. Cocok, Oh, tembang kangen. Cocok. Nggih. Tembang kangen nggih. Pak Lurah, nyuwun sewu, dipun rencangi sinden-sinden apa Nggih, monggo. Mboten sah, Pak. Nggih. Niku biasane nek tawa ki mesti enten bandrole. Lah niki anu niki mboten niki anu dereng. Ya sama-sama ngaten, Mbak Lurah. Monggo, Nduk Puri, Mbak sinten? Dok Puri, Nduk Ana. Nah. Dok Puri, Nduk Ana, ayo. Ya. Dampingi Mbak Lurah. Mbah Lurah ngene iki tenan. Sapa iki cilik-cilik iki? Ah. Nggih. Pak yo, lha iki senengane carik kami tuwa lho iki. Ngoten. Cobi Mbak Lurah. Mbak Lusi ngriki. Nggih. Nah, kersanipun pas niki lurah, lah niki kentongan beli desa. Lah niki. Lha iki yo ditata. Nah, sampean kene pas ya, posisimu pas. Siap. Bu Diana sini. Bu Diana, nggih. Pak Juri sini, Mbak Lurah lagi, Mbak Lusi anu jero rumah, jero rumah. Mbak ki aja sia-sia ngawur ae. Kok iso jero. Monggo siap tembangan nggih, Pak. Oke. Mbak Lurah siap nggih. Ya, monggo, Mas. Ayo Mbak Juri sareng-sareng. Ya. Alhamdulillah. Tepuk tangan kagem Mbak Lurah, Pak Juri, Bu Diana. Ya. Lan pun Bu Diana menika ketawisipun kok remenanipun lagu luar negeri, Bu. Nggih. Lho ibu ki piyayine lemah lembut kok Nggih. ya. Kula nuwun. Mirsani bapak. Bu Diana Ela. saking Sulawesi. Pancen iki saking luar Jawa, Mas Lah Didi. nggih, kula menika. Oh, tidak paham bahasa Jawa ya, Ibu? Loh, piye to? Oh, tidak bisa le. Ibu paham, tapi sedikit-sedikit. Oh, sedikit-sedikit. Biasanya Ibu nyanyi apa? Poco-poco. Sampai ki yo ngono, Bu. Saya terima kasih nggih. Nggih, sampun Terima kasih. ojo kinten. Terima kasih, Bu Diana. Barokah. Mas Guritno, matur Mbak Lurah, nggih, matur suwun, Mbak Lurah. mawon, nggih. Sip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Lurah suaranya bagus, Mas. Nggih. Mbah Lurah bagus suaranya. Mbak Lurah nah. Lurah ki ngelu ning sirah ngene iki opo becekan akeh ya mumet lah. Mangsane. Mbah Lurah Tambak Mas luar biasa. Nggih, leres. Dan Yayin Budaya suaranya bagus. Alhamdulillah. Ngeten iki lho, Mas. Heeh. Pejabat niku sok kala yen mboten pirsa napa ingkang dipun raosaken warganipun, sok kala nggih bingungke. Heeh. Ning alhamdulillah Tambak Mas dengan dipimpin beliau Mbah Lurah, insyaallah Tambak Mas pinanggih gemah ripah loh jinawi. Amin, Allahumma kabagyan amin. Katentreman kamulyan saged mayungi sedaya warga agung masyarakat Tambak Mas. Amin. Bonsari Madiun. Oke. Nggih. Tak wacane namala dhisik, Mas ya. Apa kersanipun dipun bantu Mas Kluthuk. Heeh. Mung siji. Nggih, kula ewangi Mas Budi. Mangke Kula waose Mas, Mas Guru. Kula waose. Nggih. Dalang kok enek surat siji kok mung siji kok. Nyuwun pinten kok iso ngono. Nggih saking Bapak Saimin. Heeh. RT 12 Ngadiloyo. Ini cedak-cedak Oh, ngene. grogol nggih nggih. Salam taklim kagem Bapak Dalang, mugi lan sedaya para rombongan, mugi tansah rahayu wilujeng sukses sedayanipun. Amin. Amin Allahumma amin. Mugi saged kepanggih malih ing wekdal ngajeng sembah nuwun. Amin. Nyun gending kutut manggung. Oh, nyun cengkok Bu Rusyati. Ingkang nyekar Ibu Utari Ningsih. Oh nggih, mangke Bu Utari, Bu Utari. Enek to Ibu Utari Niki Bu Ningsih. Utari niki. Niki. Niki Bu Utari garwane Pak Udowo. Nggih, mangke diaturke wanci goro-goro. Oke. Oke. Tapipun nggen pakemipun kutut manggung ngesipun wonten goro-goro. Betul Mas Lidik, betul. Ngeten. Ya. Limbukan itu nun sewu. Ibarat nggen awake dhewe niku bocah nom-noman Intermezzo. intermezzo. Oke, heeh. Ini saking tuan rumah Mas Lidik Mas Luduk. Nyuwun 1 jalak putih, 2 gladik glinding, tambah saking Karang Taruna Tritunggal nyuwun lagu Ayang-Ayang. Boleh. Ya kene. Tetep dilayani Mas. Oke. Ya. Pokoke Mas Gurit ki anu kok ngepenakke piyayine. Sing nom-noman ya dipinangkani, sing sepuh ya tetep diladeni lho, ngono. Tapi ingkang dipun daulat sinten? Ayang-ayang. Niki? Heeh. Oh niki. Ndek duwi ya, Dwi Lestari. Kene, pelokmu Mas, pelok Mas, cobi kula tak nyun pelok. Ya Dwi. Mentok tak kandhani mung lakumu. Angisin-ngisini mbok yo aja ngetok ana kandhang wae enak-enak ora nyambut gawe. Mentok mung lakumu mega gawe guyone. Jan, kowe iki yo ngono kuwi. Kudune nek sepote mentok iki awakmu pas neno terus langsung wek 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 wek. Akae Mas ngono to. Nggih no. Mas Kluthuk mentok lanang. Mentok kamu. Mentok tak kandhani. Sik rapen. Nah. Kumu angisin-ngisini mbok yo aja ngetok ana kandhang wae enak-enak ora nyambut gawe. Mentok mung lakumu meka gawe guyone. Langsung wek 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 Wek, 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 wek. Madhep rene ti rene wek wek Wek, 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 Kluthuk wek, wek. mentok lanang ndang gerak agresif. Wek. Mas. Nah, ngono. Mas, Nek wis mentok wedok wek, ngono kuwi langsung mencolot. Cep, Wek, wek, terus mudun terus kewer. Ki apa ngono kae ya. Tresnane iki lho kewer. Ngono. Nggih, segendak lu Mas Lidik Mas Luduk. Oke. Kan apa mundutan iki mau sing diaturke penyipun Bapak Gurit. Nggih. Ayang. Oke, siap. Nggih. Karang Taruna Tritunggal. Saestu. Ya. Ya. Cobi Mas, kote sak pinten kanca-kanca Gema Musika? Cobi. Ya. Duh. Duh, dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon kula laput tresna datang kendhat saking jebol. Tak belani, Tak pateni laire tresna kang suci kasunyatan kandangmu sliramu isih nyawiji. Oke. Musika. Gema Musika. Dadi tradisi nggih tetep diikuti, modern kula tetep nderek. Dasare minangkani dawuh saking kadang-kadang Karang Taruna Tritunggal. Nggih mugi-mugi saged dados jaminipun saya. Niki. Nduk Kan Utari. baku atributipun lak tradisi, Mas. Mula jangan sampai kita terkikis dengan tradisionalnya. Betul. Ya. Ya, Utari. Siap. Utari. Mbak Utari, mau nggak Mbak? Gema Musika. Gema Musika ya. Nggih, Mbak Utari. Bunga Mustika, Bu Farida, Bu Farida yang selalu nyimak.